Bapak Ibu, tuan sedherek-sedherek ingkang kinasih ing Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula CH Ekowati Pratiwi saking GKJ Wonosari Klasis Gunung Kidul wonten ing wekdal menika dinten Setu Surya kawan welas wulan Maret warsa 2026 kepareng maosaken renungan padintenan Sabda Winedhar kanthi ira-iraan dadosa seksi. Bapak Ibu tuwin sedherek-sedherek ingkang kinasih ing Gusti, waosan kitab suci ingkang dados landhesan renungan ing wekdal menika kapetik saking Injil Yohanes bab 1 mliginipun ayat 6 lan ayat 7 ingkang mekaten suraosipun. Ana priya rawuh kautus dening Allah asmane Yohanes. Rawuhe dadi seksi. Kapatah nekseni bab sang padang supaya dadiya lantarane wong kabeh padha pracaya. Mekaten sabdanipun Gusti. Bapak Ibu tuwin sedherek-sedherek ingkang kinasih ing Gusti, salah satunggaling timbalanipun para pitados menapa dene pasamuan kejawi nggula wentah kapitadosan inggih menika nélakaken paseksi. Sarehne panggula wentahing kapitadosan menika sampun katindakna wonten ing pangibadah, pakempalan pandonga, panyuraos ing kitab suci, piwulanging katekisasi, sekolah minggu lan kegiatan sanes-sanesipun kalebet patuwen nélakaken paseksi dados timbalan ingkang katingalipun mirunggan ananging kebabaripun boten gampil. Minangka pasamuan GKJ Wonosari menika taksih kepareng ngawontenaken aksi sosial dhateng warga masyarakat ing sakiwa tengenipun gereja saben taun sepindah. Wondene nalika wonten kabar bencana alam ugi kepareng nyengkuyung lumantar persembahan bencana. Mekaten ugi mbiyantoni masyarakat ingkang nalika tinempuh ing Covid-19 boten pikantuk pambiyantu saking pamarentah. Senajan to mekaten, menawi dipun bandingaken kaliyan pangrimating kapitadosan, bot timbanganipun njomplang. Amargi waragat anggenipun nélakaken paseksi, boten wonten prasedosanipun saking gunggunging sedaya biaya operasional gereja. Bapak Ibu tuwin sedherek-sedherek ingkang kinasih ing Gusti, awit saking menika pratelaning nats ing Inggil saestu mberek kawula sedaya nélakaken paseksi. Menggah Gusti Yesus sang pepadanging jagat. Pitakenipun kados pundi anggenipun saged dados seksi kados dene Yohanes? Sepisan bilih anggenipun dados seksi menika kautus dening Gusti Allah piyambak. Senadyan dados seksi menika boten gampil, jer ingkang utus menika Gusti Allah piyambak, pramila Gusti Allah piyambak ingkang kepareng badhe mitulungi lan ndayani anggen kawula sedaya dados seksi. Laras kaliyan paseksinipun kitab Jabur bab 23 ingkang suraosipun mekaten. Allah yaiku pangen satuhu, pangrehnya nentremken kalebu. Menika ingkang sepindah. Dene ingkang kaping kalih ngundangaken lan mbabaraken paseksi pakaryan kawilujenganipun Gusti Allah ing Sang Kristus
ingkang kepareng mbabaraken katresnanipun Gusti Allah ing kasangsaraning salib kinantenan iklasing manah ing ngorban mure karahayoning sesami. Amin. Mekaten renungan padintenan Sabda Winedar ing dinten menika. Gusti berkahi kawula sedaya.